Ugi khususon dumateng pinanganten kalih nggih niki kangge kececepengan niki wong Jawa niku nggih aja nganti lali karo jawane. Niki nggih dandang kula pepeling kangge pinanganten kalih nggih cecekelan kanggo munggep ing samudra ing wonten ing Budayan Agung. Nggih. Nuwun sewu niku dandang kula pareng nggih Pak nggih. Nggih. Piwalengku aja nganti lali anggonira mangun bale wis atut runtut sakarone adono tukar padu tansah eling sabaring hati kuat nampa panahandang tan gampang mutung dadi tepotulodo urip ira migunani mringsa sambi rahayu kang pinanggya nggih matur suwun namung sapada mugi midasna pepiling diban pinanten ing kebun kebir wonten ing samudraning Budayan Agung. Matur suwun kelang pangapunten bilatik bal hidayah wa ridho wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.